Sapa lungguh medhongkrong ana dhuwure kreta kae. Woi, bongkek Setyaki. Iya, klelang-kleleng ngendel-ngendelne dupeh dadi kusire Duta Pandhawa. Cedak ana glandangen yen perlu patenono. Dina iki Kresna sak kusire kudu mati, bali mong karyaran. Inggih paman, yen mekaten kula piyambak ingkang glandang bongkek menika sepira banggane.
iki ngerti yen kowe iki senopatine Kakang Kresna. Aku mudeng. Yo. Karepmu arep apa? Dina iki kowe karo Kresna kudu mati saka tanganku. Yo, tak kembari kadigdayanmu. Tak sebake ganjur pecah sirahmu Setyaki. Kados pundi Koko Prabu? Kurawa murang tata, Kurawa badhe merjaya ingkang rayi kaliyan paduka. Kowe adalah mundur Di. Ilang wujud Prabu Kresna jeleng dadi Brahala sak gunung gedene.
miyos negari Astina. Kersanipun boten damel rebutan pukulan. Aja kaya mangkono, kowe padha jeneng sira ngowahi jangkane jagat. Lajeng keparingipun dina iki Baratayuda dadi. Saiki atura menyang Wirata, ulun mung dadi paseksen ulun bali. Padha-padha putra Madukara kok aku ora kedapuk dadi senopati. Kok beda temen karo Kakang Abimanyu. Apa dikira aku ora duwe kadigdayan? Pun ngoten nggih, Gus. Perang Agung Baratayuda niku sanes perang ampiak awur-awur. Leres Den, perang Baratayuda menika damel kapribaden. Wong utang nyaur, wong nyilih balekke, wong nandur bakale ngunduh. Nggih, Den. Ning Pak Duka sakmenika bebandanipun resik, boten kedapuk wonten Baratayuda. Nanging arep dikaya ngapa aku pengin luhurake asmanipun wong tuwa. Aku pengin ngetokne kadigdayanku, dharma bektiku karo wong tuwa. Dungak-dungakno muga antuk jalaran Kyai. Negari Astina. Nuneng nggih Eyang, paripeksa negari Astina dipun kukuhi kaliyan Yayi Duryudana. Yen kaya mangkono Baratayuda dadi. Inggih Eyang.
Madukara Bambang Irawan Eyang. Piye Ngger? Eyang, wonten sesumbaripun Nalendra Kuwa bareng Prabu Kalasrenggi ngupati Kang Rama Harjuna. Nyuwun idi palilah kula badhe majeng ing palagan. Pangestu Paduka Eyang. Lho, piye iki? Ingsun dudu Arjuna nanging ingsun putra Harjuna, peparep Bambang Irawan. Wah, kebeneran yen kowe anake Arjuna bakal tak gaglak limpamu. Kaya mangkono gilut-gilut jangkane Bambang Irawan kelawan Prabu Kalasrenggi. Ludira menjel saking jangkanira Sang Irawan. Amung nalika semono, jroning layap liyeping aluyup Bambang Irawan ngunus keris tinamakaken jajanira Prabu Kalasrenggi. Amblos-blos ing jaja buntul walingkat sigra sinendal brodol ususe Prabu Kalasrenggi. Nanging nalika semono anyerengi rubuhe Prabu Kalasrenggi. Anyerengi gugure Sang Irawan mati sampya kalihipun.